Oh, takut lho. Nah, Ya wis iku ae. lho. Kok gak wedi karo Nyiroro Kidul kok, Mbak? Gak wedi. Gak wedi. Kene. Si. Sik. Wong gak waras iku gale nggawa dhuwit. Kapok. Ngerti? Nek gak nggawa dhuwit iku gampang ilang. Makane tak gawakno. Bro kon. Iki ngene didalan nduk kene, brankas. Lho. Ya ora wani jike kok dilindungi badan hukum. Sik. Mosok tiap kali dijaluki blonjo. Modelmu ae. Lho, modal kena apa, Nduk? Nduk. Heh? Apa aku kurang gagah? Apa aku kurang merdeka? Dik, mangan aja nambah seneng ae ta. Sik. Sopo para seneng ae si awakmu? Jarene arek iku lho. Arek plit ayo. Sopo Ayo. seneng iki jatuh. Jare kena lentrek. Ya Oh. iki lho jatuh ayo. Apa enggak, Pak? Oh, nyapa enggak? Mana ya? Oh. Sik. Kok krong ngono kuwi wis tuwek nang polake koyo sep. Bro kon. Set apa? Kon niku Kayak set apa? sete jambu. Aja enak jambule set dimplok. Ati mbak awakmu. Wis gak usah kakean gaya. Pokoke aku njaluk dhuwit. Loh, iki. Kon njaluk duwe aku gak wedi karo Nyiroro Kidul. Nyiroro Kidul kakekmu nah. Nyiroro Kidul ku saiki mantu. Hah? Lah, awakmu menerewango nduk kono. Iso mantu mbek nanggap lodrok. Lah, ludruke iku. Budi Wijaya. Wah. Ya, Nyiroro Kidul. Kacau. Ya kene. Wong lanang iku gak pantes gawa-gawani dhuwit lek ilang. Kapok. Waduh, nduk tengah gunung. Wong kok duwike ditaji. Bayar listrik, bayar arisan, bayar cicilan. Listrik ku gak iso narik. Sing narik ki wong. Ya ya wong, Listrik kok narik. aku iku isin cak. Anggere petuk kancamu isin. Bolak-balik ditagih utangmu. Loh, lah aku juga kau utang. Keliru kon. Heh? Sugih apa kowe? Loh. Sugih apa? Lah ya apa sugih apa? Sawah rong bau. Terus apa maneh? Terus kendaraan. Kendaraan apa? Kontepi. Terus apa maneh? Terus elep. Polahmu tambah entuk biaya kan. Logo sing genah ngono. Yo ngene. Anak bayi Nyiroro Kidul yo ngene iki. Pak sing duwe gawe mbok tolong njaluk banyune sak timba apa tak tanggae goyang iki. Oh, goyangan gak apa-apa. Nyiroro Kidul ku biasa. Sik tak cak. Wong kok duwike. Lho, takon Nyiroro Kidul kono lho. Napa takon duwe aku? Aku suwi-suwi ngenes kok ngrasakno kon niku, Cak. Pendak kate dijaluki dhuwit, ono ae aksimu. Aksi Nyiroro Kidul ku kancaku. Numpak jaran nduk jero banyu. Bareng ngono mlaku selublek. Wah, terus jebol. Oh, berarti mlakune ditumpaki jaran. Iya, Oh, mlakune tumpak jaran. numpak jaran. Tumpak jaran. Heeh. Sik jalanan. Numpak jaran mlakune. Ayo. Sono jarane. Sono jarane. Ayo. Hoi, ha, he.
Kowe jemur-mure karo Nyi Roro Kidul ya. Kualat kon. Nyi Roro Kidul ku menjaga tanah Pulau Jawa. Sopo sing gawe rusuhe tanah Pulau Jawa? Wah, iku bisa ndase nduk nisor. Lho iku lak jambu mente. Lho lah iya. Iki carane ndek ndi? Bu, mriki mboten enten paranormal, Bu. Apa ndi? Yo, burine gerobak. Wengking ora ora wengking. Ya wengking. Iki gak maksud kene burine beri di beri kono. Ya, burine gerobak. Saya aku nyari HP-ne. Ya, burine gerobak. Telepon. Masamu aku kok dikira paranormal yang wedi. Ora wedi. Saya menjaga seluruh Indonesia. Teleponnya. Saya aku tak telepon anu Ya, Mama Lorek. ya, paranormal. Halo. Selamat malam setengah pagi. Lho yang ngono. Eh. Yang ngono setengah pagi. Kane setengah jangkep. Jan. Wah digolekno ta mbok wong wedok nyocok. Cocok kaya topo, aku ki wis waras. Kok ini rasane sarap cocot kenduk weteng kok. Sapa? Awakmu? Ya apa lho? Apa betul ini rumahnya Mama Loreng? Ya betul, ya betul. Ngaco. Loh, kok keliru kremel iki gak ngerti sih. Lho, Oh, keliru. keliru. Iku anak buahmu. Ya, Madam. Ya. Ya, ini nanti saya Sherlock, Madam. Madam kesini ya. Tolong ini ada orang ODGJ baru di sini. Iya, halo. Iya. Iya. Iya, Madam. Di ini loh di wilayah di sini. Di sini. Dimiliki sini, di sini. Di sini. Iya, Mama Lorek. Iya. Aku senang kene kok telepon. Saya tak ada lagi HP. Ada perlu apa ya, Bu? Ini ada rempelu ini lho aku. Bojoku rada kumat gendenge, obat entek. Nang karepku iki tak gawa nang gone rumah sakit menur nang gak ono kendaraan. Mek wong gendeng kaya bojomu nang menur, nang Karang Menjangan gak mandi. Nah mandine. Kepala sekolah menur biyen. Cocoke yo nang Mama Lorek. Ahli memberantas masalah tanpa masalah. Ya ini bojoku iki kok gak mati pisan nang gendeng gak waras ben gendeng waras. Lah. Tangkemmu nduk. Kon doan aku mati gak iso. Soalnya aku didampingi Nyi Roro Kidul. Loh, begini loh. Kenapa Bapak Taji selalu ngomong Nyi Roro Kidul? Sajeke tim-timan nang Jogja. Aja khawatir, Bu. Ya iki kurang ayu kon narono. Aja khawatir. Mek perkara ngene iki bagianku. Sajen wis tak cepakno, kembang wis tak cepakno, kembang api wis tak cunyukno matane. Iki mek diobong kurang mandi, mek cunyukno matane baru mandi. Matamu de. Asing mbayang jeneng mriki jabyang. Adam sing temen iki jine ku. Aja ngomong sing temen, ngomong ambek dukun kondang sing tepak. Kon ki durung ngerti bayar aku piro, paket apa? Paket hemat. Kaum duafa, kaum wong melarat-melarat bayar 100. Bayar 1.500. Mbok mandi mbok enggak? Terus lek kaume wong Sing B, elit B, B paket lumayan. Ya Iku kadang tak bayare? dongakno, kadang enggak. bayare. 500. Aduh. Lah lek sing iku paket sing Super, super 2,5 juta. Tak jamin mandi.
Wes, gak apa-apa wes sing super. Ya wis. Mikir ayo. Sing temen iki bojoku. Iku kok lek kecekluk. Ada apanya? Ada apakah kiranya di Monas sehingga air mancur yang pandai berdandan. Loh, wis wis waras. Waras apane? Bojoku tambah nyanyi-nyanyi. Jeneng sampean sapa? Hah? Jeneng sampean sapa? Lho, Darmanto. Iku jenengku, Cuk. Iki lho paling kelebonan Jen Darmanto. Darmanto durung mati, ndang gendeng. Lek Jen Darmanto. Iku, aduh kok. Tak ucali sur. Ngot kembang gak mandi. Dupo, tak kei dupo. Bismillahirrahmanirrahim. Dem dem dem. Jiwa langka cikoko belo dem dem dem. Cangkacang lombok abang melungker. Siti nanggal aku cocok dhewe, Cuk. Wah, gak mandi dupoku. Dupoku gak mandi. Gobol monyong. Hei! Hei! Kamu jok jobol-jobol. Muni jobol. Tak kei donga sing paling mandi. Pak Guru, not ini apa namanya? Yang mana? Ini, Pak. Yang mana? Ini, Pak. Dul gondal, gadul. Apa Guru? Not ini apa namanya? Yang mana? Iki lo. Yang mana? Iki lo. Yang mana? Yang mana? Iki. Atong, wedang, wedang. Gak mandi dupoe iki mau? 2,5 juta. Lah turun buat DP kok. Lho kok tak iku Fiat apa iku ngarani? Iso gak iso iki banyu teko kutub utara. Apa iku? Soalnya kan iki kesurupan demit segara kidul. Nek tak kei banyu segara kidul iki gak mandi. Iki tak sembur teko banyu teko kutub utara. Lungguh. Lungguh aja, jeneng waras. Lungguh. Hei! Jangan dihojok-hojok. Wes, jeneng waras. Lungguh. Lungguh kisah. Lungguh. Tak boleh. Lungguh. Ngira ora kecul arti dijujukan. Ya apa rasane? Lungguh. Enak. Hei, Lungguh aja. Weh, jeneng waras, Cak. Lungguh. Ya, Didi. Kan nurut ambek dukun. Didi. Kon nurut kagak? Didi. Kaya cai doy lho kono. Didi. Lungguh ta, Cak, jeneng waras, Cak. Aduh, garek aku sumpek ae. Sari manis. Kurang manis. Atik sari manis bareng lho lah. Hah? Sarate. Oh, ampun Panglima Tiang Fei. Hei. Ada Mbak Dukun. Lagi ngobatin pasiennya. Wah. Cancuk ngentut. Gelap. Masa ngentut saiki ya, Kak. Kon ngentuti prepet-pet katut kon sak isine. Tibake dukun gendeng iki ya ngono ae, mambuntut. Kok kondok apa? Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil miko maka miko. Dukun kelihatan demit. Sambil membaca mantra pasen langsung disembur.
juta. Demi angel kotangku kemblor rek. Demi angel. Oleh ya. Oleh siap. Ana kowe irung. Oleh sih dadakan oleh. Lah ya. Ben pilek. Aku iki jek durung ngetokno separpat apa jenenge? Setarpat apa? Seprapate ilmuku. Mongko aku iki duwe 10 juta tak bayar. Pokoknya bojoku waras. mek prewanganku tak tono yuk. Aja kuwatir. 10 juta. 10 juta ya? Yo. Deal. Deal. Tak tono perawenganku perawek. Prewanganku. Ya kira-kira iki koncone prewanganku. Iya, Prewanganku serem, menakutkan. Sing jare wong-wong kondang Gondorio. Gondorio aku kaya apa? Jajan. Ayo, prewanganku til kontal kantil i til kontal kantil sing serem. Dung. Ojo kaget yuk. Iki paling serem prewanganku. Anjane matamu picek. Iki lho. Lah apa mencicil? Utahe isone lho kon. Duh. Tarik. Tak kei tugas. Engko tak obongno gagak, tak sateno gagak. Mek iso ngusir jene Taji. Iya ki? Ya ngene kadung bengkok ngene iki bahaya. Piye to, Pi? Kon iki gendruwo banci ta. Sing serem. Ngene lho. Tak sedot, Mas. Ora usah. Gak apa-apa 5.000. Arep to? Arep. Nyoh sedoten. Ah, Hebat iki gendruwoku iki. Hebat piye Hebat iki? gendruwoku. Gendruwoku hebat iki. Gendruwo lembeng. Lungguh. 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 Ayo tawuran kok. Tawuran. Iki ajaran iya kan mau ngentut. Ayo. Tabuhan. ha. Jangan tabuhan sing serem, tawuran gendruwo. Tawuran gendruwo sing serem. Hebat. Panas. Panas. Rambutku dicopot. Ya, panas. Padem, Panas. adem, panas, adem. Gendruwo kaya tae. Ayo mulai. Golek. 10 juta, Mi. 10 juta. Iku je ekstra durung maene. Ketokane gendruwo aku njeke teko sama leak ya ngono iku. 10 juta. Aja kuwatir, Neng. Ana si tungkas. Iki iso jelas iki kan dempet cilik. Ana mungsune. Ayo. Aku duwe prewangan si tungkas, Tuyul dan Mbak Yul. Hangklong jumangklong angimba-imba aseng jumangklong saut-sautan rasane
ngabaki sakjane Indonesia Tugu bangsa tempe Indonesia Iku tugu bangsa tempe Sik ta Madam. Lah iku masa gedene ngono ae kalah. Lah iki kok tambah aduh ya Allah. Aja ndelok gede. 10 juta. iku mau gede mengkeret iki cilik kesit. Oh picek. Mana lu? Ayo kan. Lah iki piye to iki? Hei, iki tunjuk kok kene. Tenang kok. Tenang kok. Tenang kok. Bapak. Toyol kucek mentil, Bapak. Ya. Bapak. Nih. Toyol kucek mentil. Kon mbek kepengin mentil. Nyok. Nah itu. Tuh, mbek kon kepengin mentil. Asik. Iki tuyul lagi piye saiki? Gendong. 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 10 juta, Mi. Menang dorong. Loh, komunikasi iki. Mami, Bapak cek mie. Aku gak iso nyusoni bapak cek mie. Kon ngate mie mana? Asu gelek. Iku mau kereng tapi lembeng. Mek iki tak jamin mentes. 10 juta, Mi. 10 juta gedene sakmono men kalah men sak semene iki lho. Kok lak mari mie iki? Mangane dorong nak. Cerah. Ya, Mangan. Mangan. Ya. Mari mangan nak. Mari mie. Kurang apa kok nak? Basin. Kon tak kei tugas. Ojo ngisi-ngisini mama. Tugas. Tawuren barang halus prewangane Taji. Iki wonge. Iki lho. Iki wonge. Kon wanita gak? Wanita gak? Medeni. Ayo. Bangsa halus, bangsa halus. Ayo. Ya apa iki? Ajaran kudu pipis nak. Tak cekelane pipis. Tak cekelane. Ayo. Pipis sono. Ayo apa wanita gak? Waduh. Prewanganku loro kalah. Prewanganku ndomek ndi mau? Mek. 10 juta, Mi. Iki bojoku jek pancet. Cak, mbok raso apa, Cak? Mbok ngesakno aku, Cak. Mek perkara bojomu iku asline pawatan tok, duduk perkara kesurupan. Ketara raine ngumpul kaya sedotan. Mek mungsu wong alus gak kira mandi. Alus mungsune alus, kasar mungsune. Ayo, mungsu aku dhewe. Gak kena mati to kota. Ayo, Cek.
tumranono demit. Mek antarane demit kaya konae ojo mati meniki. Saiki kok tak pateni. Malah demite tandak mlebu. Mati meneh ngenteni apa mati saiki ngene. Tampanono Aji Ganda Kusuma. Iya. Hansip minta bantuan ana kiri gandet. Mana Ci? Lho, tak mlebu separo iki. Dokon gendeng. Ji, mbok yo wis. Lho, Kelakuan ngono ku mbok yo wis. lho. Engko tak idoni lha. Lho. Ojo katik. Ngomong akeh-akeh. Kakan sekarat kowe iki. Kakean sekarat. Sekarat apa? Jelas kono ngablutung. Peng. Ayo, Taji gendeng. kepeng kakekmu. Taji gendeng. Iya. Bojone lak ayu ah. Iya. Gawa nang hotel, Net. Ngono ah? Gawon. Iya, iya, Wis iya. gawon. Kawon, gak apa-apa. Tapi tak kecok raimu. Ayo, Taji kok. ayo. Apa? Kok kebajet. Cak, berarti iki pawatan. Iya, mek gawe alasan tok ae mi. Berarti bener perewanganku. Iya. Taji ku ora gendeng. Ya digawe ngono iku supaya cek gak dikongkon nyambut gawe karo sing wedok. Ngono aja. Rek. Bengi iki Ludruk Budi Wijaya ditanggap karo Pak Yonang. Hajate ulang tahun. Mang ya wis tak dongakno akeh-akeh. Iya, ya. Bengi iki digawekno lakon apik. Apa ya? Lakone Sogol Pendekar Sumur Gemuling.